Mboten lho Mas Gareng saben-saben jenengan beksa joget angger tutupane kok mesti kaya pitik angkrem niki napa to niku Jan? Niki mboten pitik angkrem niki patrape wong manembah Mas. Lho, Nggih niki patrape wong manembah niki tegese wong pulau apa wae, wong nyambut gawe apa wae aja lali anggone manembah mring ngarsaning Gusti kang anyipta jagat. oh, Dadi ibadah niku super penting. Ngoten nggih, dadi njara langit polahe ora tau ibadah nggih. Entek-entekane entuke nggih muspra mawon. Oh, nggih leres. Mila menawi Pak Dianom Surata ngendika wong urip aja ninggalake ibu ngono kae. Ibu niku Iman, budaya dan olahraga niku. betul, betul niku ganepane wong urip ning donya ngoten. Nggih. Pripun Mas Gareng jenengan mirsani semangate warga masyarakat Ledok mriki lho. Lho wong jenenge syukuran niku mboten mung cukup bersyukur ning nggih dibarengi tirakatan kaya dalu niki. Niki gelare nonton wayang ning dalam hati dan pikiran tirakat supaya usahane uripe saya maju saya apik ing taun-taun ngarep. Amin ya rabbal alamin. Ya Nggih. wong ragat kaya ngopen nganti muspra lak eman-eman niki dimanfaatke kanthi becik. Nggih sinten ngerti ketoke nyawang wayang ning pikiran lan ati niku munggah nyenyuwun supaya nggih uripe ora ketang sethithik ana perubahan menuju ke kebaikan Mas. Bener. Tegese wektu-wektu sing bakal teka iku kudu luwih apik ing bab budi pekerti tinimbang sing wis-wis ra ngaten. Sing diarani urip ora stagnan ning ana trape, saya suwe saya maju, saya maju, saya dhuwur. Nggih. Malah wonten piyayi ingkang paring dawuh Mas Gareng. Piye Mas? Enten piyayi Wonogiri menika saderengipun menika panenipun para petani mriku mboten sukses. Betul. Ning sasampunipun wayangan delalah kok pas kula ingkang piniji bar menika panene iso lancar sukses lek nyambut gawe kabeh do lancar. Lah bareng dipun teliti mboten kok perkara petruke niku ampuh mboten. Ning piyai sing do mirsani wayang niku akhire atine niku seneng, semangate timbul, terus kebahagiaane niku akhire ya meningkat. Lah sakjroning kahanan sarwa bungah ngoten niku otomatis nyambut gawe niku ya semangat. Yang nyambut gawe semangat penuh dengan kasih sayang dengan apa yang menjadi profesinya itu akan membuahkan hasil yang luar biasa. Apa-apa dasarnya cinta Mas. Bener. Apapun yang dilakukan dengan dasar cinta akan menghasilkan hal yang positif. Ning ya aja lali urip ning donya selalu usaha dan doa. Ya. Usaha tanpa doa ya ora berkah. Doa terus ora ana usahane ya ora bakalan mamah tegese entuk pangan. Leres menika nggih. Sakniki jenengan kula golekne kanca. Nah, len kalih kula lak jenengan wis bolak-balik kerep. Betul. Yen kula menika gandeng kalian Mbak Mimin Apri niku suwi niku. Tur nuwun sewu, kula mboten nutup mripat nalika pandemi, kula nggelar wayang virtual utawi wayang napa nggih nika wayang elektron utawi elektrik nika. Panjenenganipun kekalih Mbak Mimin kalian Apri menika kepareng rawuh tanpa meminta utawa mengharap wujude materi sepeser pun nglumpukke wujude dana saka para donatur kula kempalaken lajeng dipun caosaken dhumateng para seniman-seniman sepuh ingkang betahaken panjenenganipun lega lila anggenipun dharmaaken gesangipun kangge budaya kala wau. Kejaba ngono kanggo keeksisan mereka berdua Mas. Napa niku? Lho lajengan tampilnya di streaming siaran karo panjenenganmu lak kita eksis April Mimin isih. Aku biyen lak sempat ngedrop. Ora tahu tampil ning streaming dikabarke yo mati kena corona rek. Sampeyan kuwi? Berarti malah ora krungu aku kuwi. Lho ora krungu piye wong aku nganti ana ucapan berduka cita barang kok. Akhirnya saya mengikuti arusnya para konco derek streamingan. Oh iya. Ngono sing penting ngono wae ya usaha mau Mas. Iki kaya Apri Mimin ngene iki kaya wah saiki larise kaya lombok ijo pokoke. Lombok ijo laris piye maksudnya? Lho tegese saben wong gelem ngletak, gelem remus, gelem mangan. Tegese dalang sapa sing ora tau deloni wong dalang wis mati wae deloni kok.
golek berkahe ngono lho Mas. Padake sinden pagebluk apa piye ora? Ora maksud iki ya apa-apa ki lak ndongake sing semare kalau nyuwun pangestu. Nggih. Mbak Mimin, Mbak Apri, mriki mangkan cantik Mas Gareng mriki. Aja ngopah ngopi wae to. Wah, iki mbok dengaran bocah iki kok udah tertib kanthi goro-goro iki. Loh, lah biasanya piye to? Biasane limbuan terus oncat ngono lho. Nggih mboten to, Pak. Nek saiki tertib. Syukur nggih. Niru ki sing becik aja niru sing ora becik. Gon-gonan, Pak. Oh, Nek kon- gon-gonan. Lah kula ki agak berlimbahan nderekaken sugeng kondur Mbak Amin lho kok wis dikon sugeng kondur ngono. Oh lah senengmu ra umum lho. Wonten sak perangan wilayah ngendikanipun menawi gara-gara mung kantun mat-matan, Ha. kene sepuh dados alus-alusan ngoten sok-sok. Ne ya kuwi pancen dhewe-dhewe Mas. Nggih. Dhewe-dhewe nggone dhewe-dhewe carane. Nek mriki kalih Klaten sami. Ning kadang kala ya ana sing dalan ki limbuane nganti jam 3 ya ana. Wonten gara-gara namung Kowe ora usah gara-gara ya limbukan tok kuwi. Lah ya kok betah men limbuke karo canggih. Ah ya ora apa-apa iki mumpung sedo waras muni kono apa. dawuh Mas Peter. Jenengan iku ngendika sak kliwah kok ya jeruk cek waras. Aku ki tenan kok snack sakmono ki sing tak sirik gur siji. Napa? Tahu alot. Apri ki dileh Apri ku dileh kipas niku darak kula biasane kan nyen sewu rasa tak tutup-tutupi. Apri kan ses pembentuk ning udut lah. Kan sok kipas niku mau nggih nutupi le udut. Iki kok rumangsa ku rampung-rampung le udut nggih niku nyokot tahu alot untune Apri kan anyar to. Mbah apa korban untu. Ketan-ketan gila-gilang apa. Aku rumangsaku mangan tahu kaya mangan selop. Lho, Kok gendare iki lho. nggih ning istimewa lho dalem menika Oh nek alhamdulillah Lho, kalau diparingi Pak kok. Supraptono dibelehke sapi siji. Alhamdulillah. Sedaya para penonton sing kumanan lho menika makan gratis kula ngertos dicawiske teng wingking mriku. Nggih. Nanti kaya ngoten niku. Sanipun Diajangi. berkah. Nggih. Diajangi pokoke iki. Nggih. Mula ya ade nyambut gawe ya sing tenanan wong iki diragati diajak. Geno. Aja tanggung-tanggung. Kaya iki mau waduh lagune aku paling saiki favoritku ya lagu iki wis. Napa? Ya iki sugih tanpa sapa ki Sugih. tanpa keluarga. Sugih kok tanpa keluarga. Iki lho ki mau sugih. Sugih tanpa bondo, digdaya tanpa aji. Sinden sakmene ngadeg kabeh sing ora apal loro. Dadi wah ora aku kaya iwak lohan. Wah. Tapi lagi anyar digarap karo kanca-kanca ya harap. Justru maklum. dari situ nanti belajar supaya lebih pintar. Oh no. Gandeng piyayi mloro ki identik karo tayub. Tayub. Nah, mestine Mas Gareng, Mbak Mimin, Mbak Apri luwih paham. Ah, kuwi bab tayub kuwi. Tayub. Kira-kira ngaturke apa ngono. Ning belakang iki terus terang. Piye? Wiwit cilik lah aku wis joget, nah aku nuruti kendang tayub bloro. Heeh. Urung kecekel kan saiki. Lho kan iso dipelajari to. Iya iso dipelajari ning angel, kadang kala denge iki ya sok merucut. Mula aku arep belajar karo pengendang tayub bloro asli iki. Oh Mas iya. Getur iki. Sapa jenenge? Mas Heru. Heru Sugentur iki. Iki Tapi piyayi Jepon kok. nggih wong Iya. Jepon asli kok. Iya, iya. Joget tayub bloro itu. Iso. Siap. Oh, Titikane beksan bloro iki piye? Tanya piye, Pak? Titikane piye, Pak? Lho titikane manut kendang. Oh, ukele apa piye? Apa bokonge muncal ngiwonengen apa mripate Kok kok diuncalke iki piye to kuwi? Lah kan wong kan Tak mudeng ngono lho, padha-padha gerakan mesti kan ana pakeme ngoten lho. Perkara gerak ki yen tayub ki ya terserah. Terserah sing ngubah. Ning biasane sing putri mesti seragam gerakane. Kagem sing nayub ki terserah. Ning sing penting alus ditata supaya guyub ngendikane Mas Yoyo mau. Tayub. Ditata dimen guyub. Guyub. Nggih. Cobi dikolaborasi. Karo Tembangipun karyanipun Mbah Sukron saking Blitar ning gaya garapane cara tayub bluro. Cocok. Ah iki ngono. ngono. Iki sing ditayub iki. Dengan apa kuwi jenenge gandrung piyayi loro ngono terus sing nembang siruning tak golekke salah siji. Mbak Diajeng iki lho. Oh, iki sing ngasih. Sing mobile wis tulisane Diajeng Mustika Tuban lho ayo.
Iya. Nggih leres kerek niku Pak nggih. Niki nggih Kamu lho sing tesih kenyo Mbak niki nggih. Oh nggih. Iki wis iki mbok tombok mobil ya pilih iki timbangane cah loro. Jenengan pilih kula. Anu Ning aku wegah kok karo jenengan. Ning aku wegah. Yen aku gelem arep apa? Aku mah. Ya wis karo kowe wae min. Bapak nek karo aku rasah dukun kowe wis mapan. Wis kowe iki kandhani pilihan. Pokoke angger cium Pilihan sak botol ya terakhir. 8. Iya. Coba. Ya diaturake monggo buka saking napa biyen ini sing sekitar le ben iso digarap tayupan nggih. Monggo buka saking gong, monggo. Ya diaturke kanca-kanca wis monggo bareng. Sriuning. Sriuning garap tayub. Enggak. Monggo Pak Prapto. Sugeng larat Pak Suprapto. Monggo Pak Supraptono. Koryo ben seger.
seneng gembira. Lire Sebabnya pripun? Ya para pini sepuh don ngene iki lak kelegan tenan. Leres. Niki aku kepengin ngerti Pak Supartono ngersake napa? Non 10 8 18. Ya, 10 8 serpak. srepeg. Heeh, rungokno lek serpak engko. Oh, nggih. 10 8 nggih, Pak. Non niki sing Sultan kula. Ayo. Bumi Ora. goncang kancing langit kelap-kelap katon. Blerkin sanging alis risang maweh gandrung. Saparang katul wukir moyak mayik. Ayo nak diajak. Saking tiasa lewat mare Sandro. Monggo Pak Praptono menawi kesaken beksa mboten napa-napa mriki Pak. Monggo, Pak. Enggak, Pak. Putus
budaya yang hebat niki. Iki awake dhewe ngibur niki ya itu hiburan. Nggih. Yaine do kiat nak apa joget, Pak. Wah, maturun Pak nggih. Aku ki timbul pertanyaan kendangan kau ngene iki biyen-biyene piye? Sing menciptakan kendangan iki angel lho. Wis aku lek ceproti jejer kendang iki mau kendang iki ngepaske iki ana hiburan saingi kowe. Suaramu wedokan saingan karo iki lho. Iki Sinden Asri Mboro. Sinden Asri Mboro, Mas. Rene, Mas. Ayo. Iki Mas, mboten ana kula kaget lah. Aku yo kaget tak goleki sindene do mingkem kok ana suara wedokan. Lah iya, Jebul wedokan tenan. tak kira ki apa Bu siapa Bu Sik ora, sampean jenenge sinten? Kula namine Neto. Non Neto. Meto. Neto. Neto nopo Bruto? Neto. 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 Asli Asli saking Cepu. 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 Sambung Biting. Oh, sambung biting. Nek pancen kulino nembangi tayub neten. Nggih. Waduh, Ah, mbok dicoba to, Pak. Nembang tayub apa? Sing kok dicoba kaya kathok dicoba. Lah piye maksude ki? Maksude ya nembang. Ha, kon nembang swara wedok ngoten kok. Sarah Putri. Bang ki agar sampean suarane apik niku sandangane ini nanggo. Lah mimin nggo apa? Aku apa? Raja Sudan. Alah kurang nggo apa-apa ya saya peni lho, Mas. Napa Mas? Ajeng nembang napa sampean? Napa? Lah napa? Sing senengan jenengan seneng. Rengu apa? Napa? Terserah, selera. Napa? Nggih, aku seneng, saged. Non, Aku seneng. aku seneng. Nggih. Aku seneng. Oh, mriki dereng Oh, bener garap. saged. Dereng garap. Nggih. Bae Pak, napa? Aku gumun lho, brewoke ketel lho, suarane kok wedok iki. Colong petek kok iki pancen. Oh, Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Ager iso we, yes. Napa, Mas? Toyo. Oh, ngombe. Wah, kaya jago. Jukono ta reng, jukono ta Sik. reng. Kaya jago didurung apa-apa. Dek ya, Pak kula. Tak mimiki sik yen, Mas. Apa metu? Ah iya. Lho lagi lho wong sopan ngombe ya lungguh. Adab. Adape ngono. Mimini ngombe malah drosor. Ngombe tak Saking dulak. beradabe ya, Mas. Pon. Bon. Ya. Mas Neto. Ayo Neto. Hah? Neto. Lah yo Neto, aku muni Neto ya. Nggih, enggak, ya. Ayo Cin. Ayo, ayo. Awas. Oh. Ayo Mas Neto.
Mas Neto. Matur nuwun Mas Neto. Wah. Dek Neto semangat nggih. Kasana budaya semangat oleh. Iki wis hukum panggung Mas. Piye? Di mana ada seniman pentas ana seniman teko dimanggake kon ngramekke ya ngene iki. Iya, kaya julang wingi ya ngono. Ya julang wingi ya teko niku wah luar biasa. Mbok dinggo. Heh? Dinggo apa? Bikin apa? Dinggo ganep-ganep maksudnya iki ana variasi. Oh iya kok sak mangsa-mangsa yen suwan ana dalah mbroko. Nggih. Apa Bojonegoro kok. Kamu ya Mas ya? Nggih, siap. Nggih, Dek ning Neto. niati sedekah lho ya. Pripun? Masih sekolah? Masih sekolah? Nembe lulus Lulus SMA. Mas. SMA. Oh, SMA. Terus 19 lajeng kita pundi? Tase Mbok teng isi. dereng Duwe keluwihan ngoten iki sekolah teng isi. sing mek sampun wonten rezeki. Oh aduh alhamdulillah amin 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 amin. Amin. Nggih. Nggih Pak wah. Supraptono menika generasi Oh, hebat, Pak. Nggih. Sampun Makasih Dek Neto. Nggih, sama-sama. Matur nuwun. Minikmu Anu lho Pak, kari. sing tak apresiasi kejaba suarane sopan santune. Betul. Nah, Ini, menika luar ini. biasa. Soalnya Iki genah. modalipun menika ku nek sopan santune ku nyatane iki hebat luar biasa. Deles iki Elah. deles seniman iki Mas. Lan kudu matur nuwun karo Pak Heru sing ngendang, karo Mas Teguh sing demung. Kuwi bluro kabeh kuwi. Wi Mas Heru wis pindah ngenong lho. Lah iya ki lek, lah iya ki Mas Teguh wis pindah rene, mergo tayupe lak wis. Iki- Tanpa piyai loro kuwi mesti sing metu nglaler mengeng malan. Nek tenan lho aku lek omong to kendangane yen tayub delus ki angel dicegati. Lah iya. Wah, aku seneng aku tenan wis. Iki menghibur untuk liburan yo Sih. bengi aku. Lan matur nuwun Pak Supraptono. Nggih, sakniki genti rasa, Mas. Napa Mas? Menawi Mbak Mimin, Mbak Aprin niku yen joget energik spesial. Betul. Ning kula nggih duwe sinden Madangkaran niku sing energike ora kalah karo Mbak Mimin. Dadi nek trio minggu, ayo. Jadi Siapakah jogetan dia? sumo barang ya wani dek ya arepe. Betul. Ngono, Pak. Tak kira ora ditokke kok ya muksa ditokke. Aku Ayo. tanteni ketemu tak incim aku wis. Ah, nggih. Ayo ora apa-apa aku pengen ngerti oletanmu iki kok. Ayo apa. ngadeg, Mbak. Ayo Mbak Gisel, ayo. Saya kira aku absen. Oh Mbak Gisel. Saya kira aku absen apa, Ade? Wis salah apa kok disel iki. Gisel apa Diesel? Gisel. Wah, disel. Diesel. Iki mirip kali Manohara iki ane. Hanje. Ya wis Ade. Ayo Bu Tuti. Iki kok kaya Kok sudah Pak Ade. Lah nyapa ta? kaya sinden wegah tuwa ya mriki saya. Aku ki dadi panasi karo Mas Neto kepethuk iki umum pokoke. Omop. Lah, iki engko tak jamin lek joget piyai telu mesti kompak rek. Iki. Heeh. Oh, ya kaya. Mbak Tutik iki lulusan SMKI jurusan tari. Ya. Oh, iya, ta? Iya. Tapi aku pedot nih karo Apri. Heh? Pedot. Sing aku ngomong ini. sapa? Aku tetep supportermu, wis tok. Wah. Kowe ora. Kowe tak dukun kowe tak. Buktekke sik. Ah dhewe gawe grup cheerleader ayo Mbak yo nganggo rok mini ngono terus. Penontonnya bubar. Penontonnya bubar. Lewong ya, Mbak. Oh, lewong. Ayo sing. Cocok, cocok. Oke, yo. Tak matke pokoknya. Sawangan rek, engko apresiasi nen, Bu. Ya, aku sing nilai. Halo Pak Ade wis tau wae. Gum. Mriki lho Pak Ade jenengan mboten anu to gak pengin to. Omah wis tau kok. Yati lho Lek, iki Mbak Reksa Madangkara lho Mas Sam. Suwukan. Mangga dipenaturaken lewong dening trio hebat ini. Ayo. Ya. Yuk, tetes. Hey!
Pak De mboten purun Pak De. Aku sing paling seneng wong telu jengking mau jan kaya sapi dingon. Sapi dingon jejer telu. Agar pas dodok lu mimin le keser-keser. Raga tuwa ya. Parisasku metu kabeh kok, Pak. Awas. Ganas. Awas. Ganas. Titik. Ya ora. Ayo. Ayo. Awas. Variasi baru ini. Hey! Terima kasih. Pemainnya Jadilan keri siji ki, Mbak. Wah, jan. Piye Mas Gareng? Ayo kaya ngono kuwi. Dioplos ki mau sentere we. Wah, Ayo. jan gateli. Energinipun positif. Nah. Wah, jan. Bar wuluh ambekane metu irung, metu. Ambekan nek ra metu irung. Lah lah ya ora. Dadi sing muda-muda iki aja nglokro, sing senior wis Nah, Mbak Tutik we apa energik, Masa lincah. sing nom-nom kok ora energi kaya Mbak Tutik ya. Lah iya ta. Wah, jan. Lah Memotivasi. iya Mbak Tutik oh sinden biasa lho ya. Parandene semangate kaya ngono. Sing sinden bintang tamu parandene malah ndeprok piye kuwi. Lah. Kowe malah Ayah mbok karo-karo adik iki dikei kesempatan leren lho ya. Oh iya iya. Ya Mimi ya. Mbak Lia kerso? Ngerti mboten langge. Komplit iki mau lho, kaya tayupe ana, Wah. jaranane ana. jaranan ono senterewe iki mau ya waduh duh. Seragenane ana. Seragenane ono komplit iki paket komplit iki. Lah, Ngawinane ana. Aku ora iso bayangke sing joget senterewe mau kesi niku kok ngopo. Aja malah. Nggih dhewe wong ngene iku karaktere kaya Apri nelan kaya kula alus, ngono kan beda. Waduh. Alus ya apa siwir kok. Lah pokoke iki leluhur pokoke kok. Maksudnya umpama iso nyeroke gerakane tapi kan karakternya berbeda. Niku umpama kaya tutikmu ya iso ya. Isaken lho lek men kok. Ya ora tapi kok petandek paten iki. Dilanang. Nyekso Mbak Yuni. Menika saking Wayang Mania Community. MC. Sejatining paguyuban pandemen wayang. Siapapun dalangnya yang penting Wayangan. Amin. ngersakaken pepeling.
Nah, bar guru adakan tutup karo pepeling. Katur dumateng Bapak Bupati lan Wakil Bupati Bluro ugi pandemen wayang kulit saking Mbah Sumindar. Cepu. Lah sakmenika Mbak Mimin Apri kula merdikaaken menyimak suara emas dari seorang Mas Taslim. Asia. Mas Taslim. Mas Taslim. Muhammad Taslim. Waduh, Taslim. Kudune disambung peralon. Menika penggirong saking Jurang Jeru. Oh, tak kira jurang jugruk. Tangga kula. Nggih, ya Mas Taslim nggih. Mas Muhammad Taslim. Wasitati saking prawinasis ngelingana yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe salat kang limang wektu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakarti kang luhur ngedoken tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin bejo donya matur sembah nuwun lajeng dangdut pepeling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Mangga Ca, sesarengan dados.
bila